Mayor Sobi Mas. Nyuwun pangapunten saugi ingkang menggugati Pak Parji. Nggih, Mas. Untuk besok pagi saya tidak bisa ke sini karena tidak dijak. Terima kasih. Ya. Tak kira nek tanggapan dhewe ngono kok Ora ya dijak. wong laris ngono. Sugeng rawuh Mas Rohman. Selamat malam, Bebek. Ambak-ambak ketok wong sakmene akeh iki sok sing munggah swarga mung Rohman ki tok. Kok iso, Mas? Iki ra tau gedheng kancane, ra tau ndek pikiran elek. Iya. Nang ndi-ndi joget ya man ya. Surga ya lene aja mati sik ya. Semangat ya. Ya ndak ya diaturke lelipur uluk salam sik. Nggih, sadereng mengantarkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken jengdal dumateng tamu sedaya nggih. Ngaturaken wilujeng panggihan Bapak Ibu kalian kula sak rencang aresta pimpinanipun Bang Anton Mijil saking Jenggrik Kedawung sampun katur. Pun Kang Mas. Silitmu kuwi lho. Lah kan ngaturaken uluk salam sing sopan. Ya ki diaturke lelipur untuk sekedar mengingatkan nanti sebelum mabuk nggih. Tolong mampir kotak sebelah sini, kok nek mendem keduren lali ra nyumbang lho ya. Nang nyumbang sih. Jenengan mangke nggih nyumbang? Sapa? Jenengan? Pangane ra wareke nyumbang. Oh. Ya. Diaturke nyuwun pelok nenem Mas. Monggo. Kangen tanpa upama. Kang Mas, jenengan kangen kalih sinten Kang Mas? Karo Noni. Lho Dik Noni ki lho moh karo jenengan. Lho opo sih? Marai ayu Kamu ke tuh dikek apa, bapakku. Nduk? Vaksin ki apa? Oh, vaksin ki nggo ngobat Apa Mas? bubute wulu ki vaksin. Mung sliramu kang dadi telenging ngati wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah lelewo ngeling ana nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin ingkang saking Tapen mriki Sakmenika? untuk rekan-rekan Tapen Iya. sudah boleh minum. Opo kono ya? Ya. Tak kira kena arjuna tumbaske ngono. Ini mohon maaf karena besok masih resepsi. Nggih. Nanti minum kalau mau mukok tolong ke sana nggih. Lah ngopo gak enten ning ngene? Gila nih sok lesok ya. Ya, tak masukin ya, Mas. Mm-mm. Karung mesak ngaramelati panci ratri ginawa maroto Thomas ing sajroning ratri sikra ingat kenyang kang senesnya putri
sumun larat kaya pandeno Mas, ndak apa mbok dijumenengke anak lanang to Mas, sakna ben watek-latek lho. Bengesmu kok kandel meniki. ndak Cahayu kowe timbang golek yoga iki lho Heeh, piye Kang jaminan Mas? karo Rohman ki wae Aman. jos Bosae ora mungkin selingkuh. Heeh. jos banget lho nduk kowe Tenan. Wah, Koyone dikene wong wedok, Mas. menengo sik tak ngomong sik jos tenan cah iki tenan ket cilik rasa impakan ya cah iki tadi Mosok gundal gandul. Ndok iman. jabang Ya, Mbak Haji joget ya. Maaf, bengesmu ki lho. Mangkong nok ngikmu tresno Tinemu jodone ya. Loh, kok Dadi keluarga sing ayam tentrem kowe karo Rohman. ning nuwun sewu umpama aku gathuk karo Roman ki terus piye lek ngayahi ki lho, Mas? Malah elok. Ngene, Nduk. Piye Kang Mas? Sepurane bar ki engko langsung dana swara. Nggih? Nek nong Sragen MC kudu ngentekke sik penyanyi. Heeh.
mesake ora mungkin uman. Nek nang Karanganyar utawa ning Boyolali monggo nek Sragen ya tetep ndang tak aturke dono Mangke Mbah Lurah. Iku biasane mangke Pak Arsono, Pak Tentara, Bose Bigo ya rawuh. Oke, siapa lagi Mas? Oke engko pokoke ndang nyanyi-nyanyi sing nom-nom kok Ndang mendem. tapen ndang langsung. Ora usah pekewuh Kok koyo ndang kene. mupok piye to? Mendemi bebas. Nggih. Langsung kula telasne nggih Mas, mangke nggal pakurmatan nggih Mbah Lurah. Lah ketinggalan kok sibuk men to Mbah Lurah. Ya, entekne se ayo wong loro. Ben linggih sik sliramu nyanyi sik ngono dintekke. Lah. Nanti cepet ditokne wong loro. Iso metu ora? Bener e, Dage. Ya. Terakne aku ya, hadapnya ke sana dulu. Ya, Mas Dwi. Bisa, kalau bisa Mas Dwi ngono sik ta. Mas Dwi. Apa-apa ki nek lenga ya tuke lenga kok ya. Ya wis, muga-muga sakinah, Nduk. Apa kleku metu kaudel apa piye? Iya. Dilebokne ya, Man. Mas Dwi dimasukin ya, Mas. Ya, Mas sampe bawah ya. Siap ya? Sik. Dalam. Iki roh ngene kok Renitai malah ngene iki ngopo to, Nduk? Kenapa? Kamu ingin deh? Mas, masa Renita kira ngene Roman terus brodol kan? Ora nggumunku wong TC kok mirang-mirangke wong kene malah. Mung roh-rohman kok ngene iki ngopo to, Cek? Apa ya, Ta? Jangan mantuk ngono lho. Ya, terakne ya. Kaki kanannya di depan. Kaki kanan mudun kanan ora. Nah, terus belok hadapnya ke sana. Nganggo jempret. Siap lo ya. Terakne lo. Terakne Mama lo. Yang penting nggih Mbah Lurah. Iki engko suwe-suwe malah payu Rohman timbang aku. Kamu lo kudu kreatif ngene iki. Yo. Yo kreatif. Siap ya, Man. Nah aku mending edan timbang mbok kon ngono kuwi aku. Mangkono iku tresnaku. Sapa wae entuk-entuk kang pisang rarendo entuk-entuk. Ini masih sana. Ini bapake. Ngasih topeng aku. Bapake. Mesti. Sampai bang. Atur Sampun ngatur matur sudah nuwun. Bilang dulu terima kasih. Terima kasih. Depan mana? Terima kasih. Sepiro? Sudah ya Mas niki sampun Ya, ngatur matur. katresnaku matur sembah nuwun. Rohman ki yo normal jebule. Normal lho Rohman ki.